Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Asyadun nasi iku luwih bangete manusa tawadu'an apane rendah hatine. Atas Kanjeng Nabi menika priyantun ingkang sanget tawadu'i, adab asor sanget. Wa askanuhum lan luwih tenange manusa bi ghairi kidarin ing dalem ora gumedhi. Beliau nika nggih tenang, anteng, nanging boten sombong. Kadang kan boten tiyang iku meneng, boten tanpa tiyang ing pancen wong iso sombong. Ning Kanjeng Nabi boten, nggih tenang, anteng, nanging boten kanten sombong. Wa ablaghum lan hebate retorika fasih bicarane manusa bi ghairi tatwirin ing dalem ora manjangake. Artosipun Kanjeng Nabi niku ngendikan fasih sangat nggih jelas, nggih fasih. Wa ahsanuhum dan bagus manusa bisron apane ketok bungae. Kanjeng Nabi menika selalu ketinggal bunga. Boten kados kita kadang kuwi masalah sithik ini gersah boten wis Kanjeng Nabi boten. Kita menika tebih sangat. Mangke wonten masalah gedhe ketinggal susahipun. Kanjeng Nabi boten. Sing ketinggal nika ketinggal bunga. Layang hulu ora gawe wedi ing Kanjeng Nabi syai'un apa sesuatu min umurid dunya setengah saking perkara-perkara dunya. Kanjeng Nabi menika boten nate ajrih ing dalem perkawis babagan urusan dunya. Sing diajri Kanjeng Nabi menika urusan dunya boten. Wayal basulan nganggo sapa Kanjeng Nabi ma ing pakaian wajada kang nemu sapa Kanjeng Nabi ing pakaian wajada kang nemu sapa Kanjeng Nabi ing pakaian. Rasulullah nika kageme pakaian iku napa ingkang dipun jaga pamarotan mongko ing dalem siji ambalan syamlatan rupa mantel wa marrotan lan ing dalem siji ambalan burda hibrotin rupa selimut garis yamaniyah kang bangsa Yamani. Satu saat pakaianipun Kanjeng Nabi agem pados mantel. Suatu saat nanti pakaian sekados selimut sing bergaris-garis niku kados pakaian tiyang Yaman. Wa marrotan lan ing dalem siji ambalan jubata sufin ing rupane jubah bulu domba. Suatu saat beliau memakai jubah yang berasal dari bulu domba. Nanti jubah ma utawi barang wajah kang nemu sapa Kanjeng Nabi ing barang minal mubahi saking barang kang diolehno syariat. Segala sesuatu
sing diagem Kanjeng Nabi menika ingkang dipun pakai Kanjeng Nabi menika perkawis sing diparengaken diolehake dening syariat. Lapisa iku nganggo sapa Kanjeng Nabi ing barang. Wa khatamuhu tawi ali-aline Kanjeng Nabi fiddatun iku perak. Kanjeng Nabi yang ali-ali. Nanging saking perak, kula wong lanang aja do nganggo emas. Nek tiyang estri mboten napa-napa nganggo emas, mboten napa-napa. Nek tiyang jaler ampun nggih do nganggo emas, ampun. Lan duwe kok Pak nggih duwe lah. Ampun dipancen nika cara syariat nggih boten diparengaken. Kanjeng Nabi nggih boten nganti kok ali-ali emas boten. Saniki do kalungan emas, do anggi gelang emas, ali-ali emas lanang-lanang niku ampun. Wong niku boten dicontoni dening Kanjeng Nabi. Mula jenengan nek do gadah putra, gadah wayah jaler boten usah ditugaske masak. Masih tinggi piyambak mawon. Yalbasu nganggo sapa Kanjeng Nabi ing ali-ali perak mau fihin syirihi ing dalem jentikane Kanjeng Nabi al-aimani kan tengen. Terus Kanjeng Nabi anggene ali-ali ten jentikan. Jentikane kan tengen. Dadi dibagi jentikan ngeten. Wa rubbama lan kadang-kadang fil aisari ing dalem jentik kiwa. Iki kadang-kadang terus sing kiwa. Tapi nganggene tejen diakira ali-aline Kanjeng Nabi. Yurdifu goncekno sapa Kanjeng Nabi khalfahu ing dalem gurine Kanjeng Nabi abdahu ing budake Kanjeng Nabi au ghairahu utawa liyane budake Kanjeng Nabi. Kadang-kadang Kanjeng Nabi digoncekno tiyang. Nek saiki goncekno motor yen nawi ki ngagem unta, tapi teng iki dijeki didelok iki. Pas apa budak apa sinten lah sing kira pantes digojek Kanjeng Nabi, iki digojeke Kanjeng Nabi teng mingkine gak gojek bojone wong gak ya. Kanjeng Nabi boten. Engko terus nek kene do ditiru nek ora tak niru gojek bojone wong ya aja. Gojekno bojone dhewe nek wong liya nggih sesama jenis lah paling boten. Utawa sederekipun piyambak. Yarkabu numpak sapa Kanjeng Nabi ma ing kendaraan amkana kang mungkin apa ma hu ing Kanjeng Nabi marrotan ing dalam siji ambalan farosan rupane kuda. Satu saat Kanjeng Nabi nggih kuda jalan. Saniki pun jarang nggih tiyang gadah jaran pun jarang. Zaman cilik kula niku rata-rata wong sak desa niku gadah jaran. Dadi dokar nggih. Mriki riyen kathah boten sing dokar niki. Mbah Awi Sarasan. Nate dokar nggih. Nek tinggal kula mriko jaman riyen kathah sing gadah jaran terus tinggi dokar. Sebab tiyang desa anggotane dokar. Nek teng mriki kan 50 kutha. Dadosipun mungkin sampun angkutan, cuma sing dokar wonten ing jaran. Kanjeng Nabi riyen nggih wonten di jaran, numpak jaran. Kula dene nate numpak jarane.
Dukar kita ini terus numpak jarane langsung dari nanti mboten wantun. Wong kula nek mirsani napa wonten pacuan kuda niku garap kuda kula mboten wantun ajri. Wa marrotan ing dalam siji ambalan ba'iron rupa unta. Kadang-kadang Rasulullah dinitih unta. Wa marrotan ing dalam siji ambalan berdatan rupa bigol betina syahba'a kan abu-abu. Wa marrotan ing dalam siji ambalan himaron rupa keledai. Kadang-kadang Kanjeng Nabi dinitih keledai. Wa marrotan lan ing dalam siji ambalan yang si melampah tindak sapa Kanjeng Nabi rojilan halim melampah sikil berjalan kaki. Kadang-kadang Kanjeng Nabi tindak ingin melampah mawon. Hafian halim ngodok bila ridaib kelawan tanpa selendang wala imamatin lan tanpa serban wala kolan suwadin lan ora petis sokok. Artosipun Kanjeng Nabi kadang jalan-jalan ki biasa mboten terus ngalor gitu serbanan mboten. Kanjeng Nabi nggih kadang biasa terus kados layak itu ya, tapi tetap menutup aurat jelas. Menutup aurat itu pasti jelas. Cuma pindahipun iki biasa boten terus ngalor gitu napa serbanan jubahan boten olok-olok iki biasa Kanjeng Nabi ya. Ya udu tilik sapa Kanjeng Nabi almardo ing wong lara fi aqsal Madinati ing dalem batas kota Madinah. Terkadang Kanjeng Nabi dibui tiyang sakit sing rada tebih. Kadang nek dadah derek tebih kok gerah nggih diriki. Kadang kanca tebih gerah sakit nggih dipun diriki. Yuhibbu seneng remen sapa Kanjeng Nabi atau iba ing wangi kang bagus. Kanjeng Nabi remen wewangian. Wa yakrahu lan gedeng sapa Kanjeng Nabi ar-raihata ing gondo. Ar-radi atakan buruk. Terus Kanjeng Nabi boten demen amit sewu nggih wong sing boten seger. Kula nek saged tidur nganggo minyak. Tapi nek teng bulan poso siang hari nggih siang-siang ngeten iki pancen dimekrohaken nimbul kula. Nek saklituripun gitu ngagem pas tindak-tindak bareng mbok tindak takziah tindak terpundi pengajian bareng yudo nganggo minyak kersane seger. Wa yujalisu lan lungguh bareng sapa Kanjeng Nabi al-fuqara ing wong-wong fakir. Kanjeng Nabi nggih kersa pinarang lenggah sareng-sareng dhateng tiyang-tiyang ingkang boten gadah. Terkadang tiyang niku benten pancen jenengan umpama nggih jenengan kula lungguh karo wong ra duwe, kumpul karo orang duwe, karo kumpul karo wong sugih-sugih, ketemu bupati, ketemu camat, apa nek ketemu presiden sing kok cerita-ceritano sing ketemu sapa? Mesti sing dicerita-ceritano sing tau ketemu bupati, gubernur, ketemu presiden. Nek ketemu orang duwe ra tau dicerita-ceritano. Jadi secara umum niku biasane wong niku
luwih bangga kumpul karo wong-wong pejabat, wong-wong sugih, wong-wong terkenal ketimbang kumpul karo wong ora duwe. Kanjeng Nabi mawon pun ngekeki contoh lho. Kanjeng Nabi niku mulya-mulyane tiyang, mulya-mulyane manungsa, mulya-mulyane makhluk kersa pinarak dhateng tiyang-tiyang ingkang boten gadah. Terus Kanjeng Nabi ing kitab napa Al-Barzanji didhawuhaken paling remen malah Kanjeng Nabi kok kempal dhateng tiyang-tiyang boten gadah. Wa yuhibbul fuqara wa yajlisu ma'ahum. Kanjeng Nabi remen kempal dhateng tiyang-tiyang fakir lan pinarak sesarengan tiyang wa yu'amilu lan dahar sapa Kanjeng Nabi al-masakina ing wong miskin. Kanjeng Nabi nggih kurun dahar dhateng tiyang-tiyang boten gadah. Secara umum wonten nek daharan menawi lho nggih tetep enak daharane wong sugih. Secara umum jenengan pas ana acara napa tahlil keliling ning ora duwe karo wong sugih ora mesti ame 1000 nggih sodatane ra tetep kathah ning wong sugih nggih enak-enak ning wong sugih. Ning Kanjeng Nabi nek dahar kali tiyang-tiyang boten gadah iki biasa mawon ora terus pilih ning wong sugih boten. Wa yukrimu lan mulyakake sapa Kanjeng Nabi ahlul fadli ing keluarga sing duwe kelebihan fi akhlaqihim ing dalem akhlake keluarga sing duwe kelebihan. Kanjeng Nabi mulyakaken dhateng keluarga sing duwe kelebihan ing dalem akhlake atau sebut Kanjeng Nabi memuliakan karena akhlak. Mula pun dados padatan. Samenika ugi nggih ngoten. Tiyang nyuwun sewu nggih. Wong ora duwe karo wong duwe. Ora duwe akhlake sae, wong duwe ora duwe akhlak. Nek jaman sakniki masyarakat sing padha pinter menilai sak menika luwih dihormati wong rapati duwe lah sing penting akhlake sae ketimbang wong sugih ra duwe akhlak, ra duwe tata, ra duwe duka. Apa wis sugih ra duwe akhlak, ra duwe tata, ra duwe duka welit sisan. Welit arek suwangga kira karuan malah do didoi masyarakat. Wa yata'allafu lan bergabung sapa Kanjeng Nabi ahla syarafi ing keluarga mulya bil birri kelawan gawe bagus lagu maring keluarga mulya. Pasipun Kanjeng Nabi nggih ngoten tetep kumpul karo wong sing mulya-mulya ning dengan niat damel kesaenan. Kula jenengan kumpul sinten kemawon, kula jenengan menika kedah saged damel conto kesaenan. Dateng tiyang boten gadah maringi conto kesaenan. Kempal dateng tiyang sing gadah maringi conto kesaenan. Ya silu nyambung sapa Kanjeng Nabi dawi rahimihi ing wong-wong kang duwe kerabat karo Kanjeng Nabi min ghairi ayyub sira saking ora yen to milihake sapa Kanjeng Nabi hum ing kerabat kerabate alamat ing atase wong huwa kang utawi ya wong afdalu iku luwih utama
minhum daripada kerabat-kerabat Kanjeng Nabi artosipun sedaya ingkang gadah hubungan kerabat menika dipun sambut dening Kanjeng Nabi tanpa pilih niku keluarga sugih ora sugih. Tapi nek saniki amit sewu biasane keluarga sing ora pati duwe iku ora ketok. Jawa nek ado erep niku lho erep nek ora duwe iku ora ketok. Tapi ado kaya napa nek wong tumpukan duit ya diporan pani. Iki fakta zaman saniki ngoten. Kula jenengan kudu iso ngekeki contoh. Kadang dulur-dulur sing cedhak, sing ora mampu iki diarohe boten diaro. Kena-kena mbok dianggep dulur mbok ora. Mungkin kadang dianggep dulur nek butuh ana sambatan. Sebagian angel-angel. Iku sing rekoso digoleki dhisik. Oke, dulur sing ra duwe kok sing bagian ana gawe sing abot-abot biasane digoleki di sini sing ana enak sing diri iki sing dulur sugih. Mau makan sing diri iki dulure sing sugih. Mergo kadang sing melarat kelar melu ya kira ketena. Kanjeng Nabi boten cek gadah cek boten gadah sedaya dipun santun. Masa niki jeng wonten HP niku kula piyambak kok ngaosaken silaturahmi niku kira rada suda. Sebab kadang cukup kebel piye kabare jeng wonten HP. Meneh HP saiki ana video call malah wis ora gambare wong wis sehat ya wis. Tapi nggih paling boten lah setahun bisa pendari hati tutulan. Kadang sing dulur-dulur adoh ngoten niku nggih pun hubungan kerabat tebih nggih. Kadang pendak wonten damel kudu isih digoleki kersane boten pedhot. Layat ora kasar tabiat sapa Kanjeng Nabi artosipun napa nggih boten kasar Kanjeng Nabi ala ahadin ing atase wong siji. Kanjeng Nabi niku nek kali tiyang boten kasar halus Kanjeng Nabi niku kula dereng saged to jarene wong kula ora halus kae kula mosok boten halus kok ijeh kalah kali aluse Kanjeng Nabi. Nabi kali tiyang sanes masyaallah halus. Yang baru nampa sapa Kanjeng Nabi ma'diratal mu'tadiri ing alasane wong sing gawe alasan ilahi maring Kanjeng Nabi. Artosipun Rasulullah iki menerima alasan orang lain. Ketika mungkin Rasulullah niki napa nggih memerlukan orang lain. Terus wong liya niki boten saged dengan alasan tertentu. Rasulullah saged nampil. Nah, kula jenengan nggih ngoten. Niki wonten cerita fakta niki terjadi. Wonten tiyang gadah damel, sederek gadah pami kula nggih. Derek kula niki gadah damel. Derek kula gadah damel. Pami contoh mawon. Pas derek kula gadah damel niki lho delalah. Kula niku gadah keribetan sing boten mungkin kula tilang. Akhire kula boten saged derek, boten mriko napa rewang nggih, boten saged derek rewang, boten saged derek melek-melekan napa. Nah, ngoten niku terkadang derek mriko niku terkadang enggak mau tahu. Wis dikira pokoke niate ora gelem rono ngoten mawon. Padahal mriki wonten keribetan sing boten saged ditilang. Nah, niku ampun ngantos ngoten. Buat katosipun dipurugi Mbak Dewi menawa tetamu.
Ngoten niku ampun. Ketika wonten kejadian mekaten menika, kula jenengan kedah legawa. Mbok pancen teng griya wonten gawe sing boten saged ditilar. Saged nampi alasanipun tiyang sanes. Dadi mboten terus kudu menang-menangan, ya ora kudu manut ampun. Kedah saged nampi alasanipun unduripun tiyang sanes. Yang zahu guyon sapa Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi menika nggih kathah guyon. Ning nek guyon aja lewat wates. Tak maksudi malih nek do guyon-guyon ampun do lewat wates. Terkadang guyon niku nek kelewat wates niku ndadosaken madharat. Bisa belakno siji lan siji. Wala yaqulu lan ora ngucap sapa Kanjeng Nabi illa kecuali haqqan ing benar. Rasulullah boten nate ngendikan terkecuali apa yang beliau dawuhkan menika napa ingkang beliau ngendikaaken menika perkara ingkang bener. Yadhaku guyu sapa Kanjeng Nabi min ghairi qahatin saking ora ngaklak. Dadi Kanjeng Nabi nek guyon niku mboten ngaklak. Nggih cukup guyon biasa. Nek mboten sampe ngaklak. Ya Rabb ningali sapa Kanjeng Nabi al-laiba ing dolanan al-mubah kang den kenging-kengingake. Kanjeng Nabi kadang ningali permainan yang diperbolehkan. Cara niki delok bal-balan. Pami wonten delok bal-balan. Pami cara niki lho nggih, bal-balan kan mboten napa-napa. Ditingali mboten napa-napa. Sing penting sesuatu sing menika diperbolehkan dening syariat bal-balan. Wala yunkiru fala yunkiru mongko ora ingkar sapa Kanjeng Nabi hu ing dolanan kang diwenangake. Wa yusabiqu lan balapan sapa Kanjeng Nabi ahlahu ing keluargane Kanjeng Nabi. Kala-kala Kanjeng Nabi nggih balapan karo keluargane. Napa wonten permainan balapan wonten ing kala watesipun. Wa turfa'ulan den banterake apa al aswatu pira-pira swara alaihi ing atase Kanjeng Nabi. Fayasbiru mongko sabar apa Kanjeng Nabi ketika wonten tiyang ngendikan banter teng kersane Kanjeng Nabi kisah sabar. Nek kula jenengan kadang kan boten terus melu unggul. Ana wong ngomong rada nada tinggi sithik, kula jenengan gak trimo melu mumbul. Kanjeng Nabi boten tetep sabar, tenang mawon pokoke. Wa kana lan ana iku lahu keduwe Kanjeng Nabi likahun apa unta perah. Napa unta perah sing dibundhet susune diunjuk. Nah nika kadang cara niki nggih sapi perah nika nggih sapi perah. Utawa saniki wanggo namun lan domba cara saniki napa pedhes etawane kalau si pedhes susune lah. Kanjeng Nabi kadang unta perah kali domba perah. Ya taqawwatu kang gawe dahar sapa Kanjeng Nabi diperang dingin apa kebutuhane Kanjeng Nabi diunjuk dikonsumsi ini Kanjeng Nabi. Dua iya Kanjeng Nabi wa ahluhu lan keluargane Kanjeng Nabi min albaniha saking susu-susune
terang. Untuk berawau susuipun dikonsumsi dening Kanjeng Nabi sakelu keluarga. Pergi seperti mawon mugi-mugi manfaat. Nyuwun pangapunten ingkang kathah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.